nemo patpo. Saiki urip, nggon aku mau mati, saiki urip ganti batu. Oh, nggon aku ya urip. Ki tak gaweke tuwekan, glonak topek. Aku tak takon. Takon apa? Ana loro. Iki profesor kok sing Padha-padha dagelan. Heeh. Kok aku dinehi sandangan putih, Terus? kowe kok ireng. Ah, putih. Iki tegese dagelan sugih, kowe dagelan melarat. Ora. Mergane nek tuwa kuwi can wis wayahe. Ae lho sing muni. Ya nek bab kuwi ora mergo Sing jenenge tuwa kuwi tegese ngenteni metune nyapa. Mula nek sampean rumangsa tuwa ya nyawane gek kon metu. Iki sampean profesor lho nang kene iki, profesor. Sariti. Iki meneng wae iki sih. Bahas apa mau ireng putih. Dekku ireng. Apane? Klambi. Klambi. Kowe rek ledalede iki profesor nuklir, kowe nek dijebluki lambemu rampung. Profesor? Asmane Pak Nanang, tukang gawe nuklir, nggih to? Pak. Nggih, niki jenengan ajeng nyawer apa ajeng nanggap? Aku ki ben diculurenge ngene iki boro-boro Urip abot-abote ben ra perlu nyawer. Oh. Nek aku linggo nang kono rek kudu nyawer. Ah, sing ngudokke sinten? Sing ngudokke sinten? Ayo penjaluke. Sampeyan ki ora kudu lungguh nang kono ki ora kudu nyawer, main nang kene kira nyawer ya oleh kok. Ayo nek kene iki klase 2 kilo. Sinten? Kula. Kula ki ora 2 kilo, kula ki segelo diutange, padake. Panjenengan profesor nuklir niku munggah ajeng. Halo? Sik to. Profesor kok ora Nika. ora kaya ngene kok ora wani mresani iki piye? Ini. Iki Aku pitakon kuking sing nomor 2 iki. alah kok malah aku meneh. Gae iki sapa? Asih. Hah? Asih rondo ajeng mangpekno. Hah? Rondo. Kok ora gitar Spanyol ning gede ya. Nika jenenge pawakan Ronggung Jiwan. Loro nanggung siji gedawan. Wah. Aku ki pas jane. Pas nggih, pas yo dinyang, Ya. ora sangen nyang. Ning nek mau sapa Ayu Puspita Retno ning Rom. nekrong ning Rom kuwi rak nganggo sayembara. Nggih. Nganggo sayembara dadak perang karo begal to. Nggih. Nek kae ketoke cukup digombali. Niki nggih wonten sayembarane. Apa? Sapa sing iso mateni empa, Wah. kuwi bakal oleh asih. Oh. Ah mula monggo Kakang Adi sik gelut. Aku rawani. Jajal karo adine wani karo adine kuwi. Ra wani aku, ya wis. Sampeyan ki wong tuwa jirih wong kok mengkono kok. Wani mboten? Rawani ning aku dikenalke. Oh, dene sih, dene. Iki Pak Nanang, profesor nuklir pengen kenalan karo kowe. Jenengmu sapa, makmu ngendi, golongan darah apa? Kula Asih Lestari. Mrakene. Ora seru-seru to kowe iki. Piye to kowe iki? Kae nang kono bojoku lho. Aku sing- kok bengi ra ditakoni kowe. Mriki. Mboten usah deg-degan iki jan wonge ngeten iki anggere wis lunas. Iya. Iki kene. Nah. Ah, ngeten iki. Foto. Aku le munggah panggung ngarep foto e. Niki asih Pak saking Kali Abu. Kok Nggih. abu to? Anggih Abu Gosok niku niki. Abu Gosok. Nggih. Nggih, Asih Lestari, rondo anak siji. Jenengan ajeng ngopeni napa? Nek Kula kula niku ate-atene gampang. nggih, Angger awan awan. niku kula angger dinehi duit blonjo cukup niku kula pun menang mawon. Tak kira Angger- culke nang kebon. Angger Mboten. bengi niku jenengan ajeng rondo ajeng napa monggo ning yo tinggali dhisik. Tinggali apa? Hah? Tinggali apa? Ayo lumrahe to tinggal ki apa nek? Oh, ayo duit apa ora? Ah, niku Pak monggo niki pun. Jenengan Pak sinten asmanipun? Jenengan sinten? Jenengan sinten? Aku ki ndek jeneng dagelan. Nggih sinten? Jeneng dagelan ki Tirta Kusuma. Tirta ki Itu banyu. paringan dalem iki. Oh. Soale iki mulane adikku kae nganggo Tirta Bantala. Oh. Nek aku Tirta Kusuma. Oh. Nek kula Tirta Mulya biyen. Ini nek diteges-teges Tirta ki banyu, Nggih. Tirta Mulya ya Kusuma ki kembang. Kalah Kembange karo- banyu umpluk. oh umpluk. Jadi, Oh. Jeneng Jadi- dagelanku umpluk. Oh, wah umpluk. Jadi- Mula putih wong umpluk. Jadi umpluk. Umpluk, ah ngeten niki. Jadi berarti kan umpluk. Ah, berarti niki ngeten Pak Umpluk. Lah nek bengi niki pun komplit, sampean ya putih kaya umpluk,
Ayo pas to le nganggo klambi. Pas. Nah niki sampean ajeng nyawer apa ajeng nanggap dirembuke dimatengke sisan Nggih, kali dimatengke dalete. sisan. Pupungane mulih, wong le mulih ya ora mesti kok. Iki nodong jenenge. Mboten nodong kula ki gedor. Wis. Kula mboten nadang mboten gedor ning. Sampean ki wong putrane Pak Payar kok ora melu dadi bong supit ki mergane ngopo? Oh. Nah, niku. Apa marung supit sanano? Ketungkul nyupiti wong-wong mas sampean dhewe kelangkep. Motivasine goleke pangan anak-anake. Oh. Kepepete bapakku ki laris biyen. Angke. Angger payu 50 bocah bali-bali ki iso nyate. Sate napa kethokane ku wau? Ayo. Jare bing Ayo nek ngono kuwi ken. tak omongi, lambene empok ki mbiyen suwing ditambal nganggo kethokane wong supit. Wih, apa? Heeh. Alah, Bareng mari, Bareng nek ana mari. wong wedok nganggo rok semene, wah lambene jengat kuwi. Lambene empok. Aku ya ora mongko nek lambene sing Wis dikat mesti mongko ono nek ae ta. adikku, timbang mrene aluweng ning adikku ya. Nah, ora ngono, mula lambene ki anggere ngono ya langsung nyengor tobat aku ora kena disemayani kan lambene empok kuwi. Kok bahaya nek etan Cen, pemikul bahaya. oh kae, wis kuwi. Yuk sampean ajeng napa niki acarane bengi niki. Seneng-seneng niki pupung ketoprakan. Hah? Pupung ketoprakan. Mumpung Nggih, ketoprakan. ajeng nyawer apa nanggap apa mbayari yoga-yoga, Napa Aku ki apa nanggung panggung apa nanggung sound system. nek kon nyanyi ya ora iso. Nggih. Kon joget ora iso. Terus ajeng napa? Dagel ya kalah karo sampean. Nah, mboten kalah ya mung padha-padha. Iya. Niki nganu mawon nyawer mawon sing ora ora mayar. masak kok iki maksa to kowe iki? Aku ki ora maksa meng kudu kok. Oh ayo, aku nek umpama entuk aku njaluk ya. Ah, ora urung ya kon nembungke. Ngomong-ngomong, Nggih, Pak Lurah nyawer piro? Pak Lurah Sukorno sampun apa sponsor. Pak Lurah Sentolo sampun sponsor. Sing dereng sponsor niku Lurahe Nanang ahli nuklir. Niku urung nyawer, urung nyponsor, agek omong tok. Lah. Wes, iki. Pripun niku? Dadi dagelan ora oleh duit malah entek-entekan Niki agek ungsum sumbangan dong yang arep rame ngerti-ngerti diantil sego besekan. Sampean ra mumet. Asih kandhani ngeyel. Kulak endok tak kono ngene wong peternak, kulak endok nang wong mantu tekor. Jumat berkah ki wis liwat, wis Sep. kliwat. Niki nek Jogja Kulon Progo niku setu berkah. Nek Sentolo niku setu berkah. Niku nek Jumat berkah ki liyane Sentolo. Nggih, Oke. kula nggih setu berkah. Setu. Yo, Ya, ngono iki dagel tekan sok minggu wae. ora masalah. Sing penting setu berkah. Bali pisan digedor. Wis. Nduk tak tu, nduk. Ya. Kekep sih. Sing butuh disawerke sapa wong kowe ndrindil sesuk-esuk ana tanggapan, sesuk awan ana tanggapan, bengine ana tanggapan. Tanggapan niku beda karo saweran. Tanggapan kangelan saweran niku rejeki di luar saweran. Di luar tanggapan niku saweran. Nah, niku monggo profesor monggo lajeng menggalih. Kowe aja nggawa-nggawa profesor nek nggon bab saweran kuwi. Nek profesor kok ora nyawer ya bangeten. Ayo. Alah dene le profesor. Aku ki bot-bot repote didandani ngene iki ben rasah nyawer e. Ah, ngerti ku mah ya ora rusak, belane rusak ya ndak didandani. Ya wis. Heeh ya. Wis iki nembang sik Wis. wae. Tak sik wae. Iya. Ben golek-golek Oh, dhisik. Ben karo toto-toto Ben duit. karo tata-tata duit. Gugur gunung. Gugur gunung ah. Ayo profesor. Jogete priye iki? Jogete priye? Sak-sake mawon. Jatuh. Ayo kanca ae karyaning raja kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun barengan rukancane lila lan legawa kanggo mulyaning Negara. siji Loro telu papat. maju papat diulang-ulungake amrih Rampunge. olo
Holopis kuntul baris, holopis kuntul baris, holopis kuntul baris, holopis kuntul Katon bengok. Ayo Profesor joget. Ayo Yai karyaning praja kene Gugur gunung tandang gawe Sayuk-sayuk rukun bebarengan kajane Lila lan legawa kanggo mulyaning negara Siji loro telu papat maju papat diulang-ulungake sehingga rampunge Holopis kuntul baris Holopis kuntul baris Holopis kuntul baris Holopis kuntul Iki adi sampean nyawer kula 50. Kuwi saka aku mau. Nek Kakang nih ora nyawer ya isin. Oh, dadi kaya mengkono to, Lek. Ah pripun to? Ngerti aku ora ge ora kepenak awakku kaya ngene. Oh meteng nom. Kowe iki bature kok dibasani? Oh nggih. Yo nyuwun sewu nggih Pak Nanang. Senadyan to kados pundi kemawon jenengan menika batura tetep kula ajen. Ah nggih diajeni 750. Bagore Bali. Iki apa itu 50? 750 ning Bagore Bali. Wo. Nek diriwayatke iki ya ana susahe. Susahe pripun? Wah, biyen jaman cilik ki nganggo prihatin dhisik. Ah nggih. Ya iki anu dagelane Pak Ceple ya. Sinten? Ya iki tak cerita 2 menit dagelane Pak Ceple ya. Nggih, nggih. Yo Biyen nggih. kula niki wah ya ngrekoso ditinggal simbah kula ki mung di apa Dinek mung dhuwit. ditinggali dhuwit Nggih. Wah, niku Aku mbako kados iki jatahe dhewe. abang tak golekane sing abang. Aku jatahe lu dhewe. pengen Lek. Ora ono sing abang. Alah ya apa lek ora ono. Oh ono abang. Oh, abang, nggih. abang. Aku mergo Ya, lampu. nggih. Nyicil ayam ATM. Nah, Ya nek nehke kowe nek ora kok kowe iki kok. Biyen mbahku kuwi pesen Weling. duitmu kuwi 100 tok ulur-ulur ya, Ngger. Terus Ben awet. Baca tak ulur-ulur malah suwek. wah. Jebulane ya pinter ndagel. Kepeksa tak sambung, tak tukokke telo, oh, tak parut, yuk tak dulu. dake cemplon, tak dol neng pasar Sentolo. Cemplone dulur-ulur ora cemplone. Ya penjualan ora payu. Oh. Lah mergane apa? Mbasan tuku siji. Loh. Kok ora legi? Ah. Cemplon kok ora legi? Wah iya. Lali gula jawane lali ning lebokke piye to? Nglebokke gula jawa ning cemplon ki. Ah sidane tak wah tak tempel-tempelke ning jabone. Oh. Ah diprotes karo sing Tuku. tuku. Nggih. Lah. Kok ning jaba iki? Ah nggih ten jero sumuk ngisis aku. Oh dadi Oh. gula ki iso suku. Iya iya. Iya pinter pancen. terus. Iya Iki iya. profesor ning edan. Iya. Ratene iso Nyambung. clear. Sekolah neng SD 1 iki. Dilalah aku ke Gendo. Ke Gendo ki mergone biyen gawene mangan main neker. Oh, nggih. Nah, Pak Sabar bakul dawet dipikul. Sing dipikul Pak Sabar apa dapete? Wes mikir dhewe. Iki lak iso mikir ate. Oh. Masa Pak Dawet mikul Pak Sabar iki Ah, piye kok? ya iso. Logika kebalik. Iso karang profesor itu. Ning dagelan melarat ki ngene iki. Ah, Cen. Jadi logika balik. Sugih ning medit. Mengko lek Melarat. ditunggu wae kowe kudu Ditunggu sabar. ora Iya. kok. Sing nganyolo kok mengkono ki sapa? Iki teruske ora iki ceritane. Nek diteruske iki kaum melu kok. Nggih. Mangke rak njur didum ta ning Suatu ketika Pak Sabar Dawet kanca-kanca ki
ana sing menangis. Wah, nangis kanca-kanca sekolah. Nangis. Loh, kenapa? Ditakoni nang ngruyuk bakul dawet. Pak Sabar ki dikruyuk karo nangis, ana sing nangis. Loh, kenapa? Nekerku kecemplung. Kecemplung nang tang. Gon kuali dawet. Oh, nek kecemplung. Ya, terus timbang nangis goro-goro. Ya wis. Golek ana dicemplungi si tangane nyemplung ngon dawet. Ora nganggo sikil. Dikobok ngono goleki ra ketemu nekere. Kolu. Waduh, Ya, ilang. bahaya. Kancane enggak ngewangi. Tangane mlebu loro. Wah, tangan 10 kanca 10 mlebu tangan nang goleki ra ketemu. Lah piye sidane dawete ra iso di Ombe. dombe, mergo wis diobok-obok. Aku sing kon nomboki. Oh. Yo iso dadi profesor wae mergo ngobok-obok dawet mau. Sing ngobok-obok ki sing deneker mau. Oh, nek iki profesor ngobok-obok dawet. Ya kuwi ceritane rekosane. Ha ning saiki. Ning nek tur ngobok-obok dawet ora rekoso anggere do teko dingono. Saiki dadi wong sugih nderbolo. Ngono to? Ning ora lek langlung ya dicekeli wae diteke elok tenan. Sugih bebek, sugih, Meri, sugih entrok, entrang, sugih. sapi. Entrok kok sapi jodone apa kuwi? Jodone ya pedet. Sugih Toyota, sugih Wanita. Ferrari. Ora Ferrari larang. Sugih bojo, sugih Sugih anak. bayi. Ayo anak ayo. Pokoke sego ii. Oh, bayi yo. Terus Entek. oh, entek. Kentekan bahan. Profesor Oh, bahan. itu dagelan loh. Iya. ATM. Ayo, Lek. Wis to? Iki aku ora. Heh? Aku ora. Ah, bendoro kok. Ayo bendoro kae. Aniki